berketiklah dan bernyanyilah. Apa kok semak gedandul? Kowe krasa piye? Wong lanang kudu kuat. Aku ra kuat ati kadang-kadang. Aku ra kuat. Wah, Dodo, Dalem, dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku mulai milih. Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup. Bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat pitu, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat pitu mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to dimendul. Kang dalu macange Mbak Limbu. sugeng dalu Mas Dodo. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itangen niku pas genep setahun niki panggih malih kalih jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mrika Nggih. genep setahun tahun niki Nggih. panggih melih kalih jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah Iya. nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih, Mas Wis Dodo. pokoke lek kula kalih jenengan tiyang seniman niku napa ta butuhe Nggih. akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki, Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu waduh ratu paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, nes luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan kuncara dan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale Mbah kalih jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani ngoten iki. Mboten. Lah, Kae danane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. nggih. Lek napa niku nyebutke dalangan wayang niku ketingal Oh, sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalan Tasik Timur berarti sesuk nang barat. tegese timur ki jek nom lho Jek nom, Mas. Nggih, istilah. jenengan tasik Wong nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas, udah ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo, sing mirsani lho ketok elek. Sopo to dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak kepenak. apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ya. Ora ngono maksude Mas. Tapi Yo ya. ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, mulai sampean pengen ngomong Iya. nganggo isyarat no. Piye? Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Ora gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Oh, iki iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged dalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir, Sugeng dalu Mas Komet. tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Ajar. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun-temurun saking Wong soalnya niku keturunan nggih Pak. Nggih. Faktor dados faktor dados sewengi tir gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. ini kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok iso sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu, endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyulah kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme.
Malah nyangkem-nyangkemno kancane iku lho kok iso. Pripun? Mboten pripun-pripun nangge. Enten apa? Napane? Ndak iki to, Dok? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane Lah, niku nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih, mumet toh? kula. Pun Mumet mumet kula, nggih. nggih, Jenengan nggih. sami kalih kula. Kula ngadene iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun apane sing pripun to le kowe iki. Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to, Dok. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba ayo. Sapa ra? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede ini. Benten, mboten, Bang. Niki Pak, mboten ngono. Ah ngono mintul. kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Ah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok mintul nuli ra enek. Esok. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok iso Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Omong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, Nggih. gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Nire Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Lah terus Pasti jenenge niku sae nek Oh. dekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula. Nggih. Dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet. Duwe anak brojol dijenakno Komet. Komet. Lho ngono, dadi wong Berarti- aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake, Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Ya. Ya iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel. Ya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya, Lah, Mas nggih. iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hihihi, iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, Terus? duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel, Pake. bapake bakul apel, ibuke bakul Oli. duwe anak, Teguh. kok gak pas Purwakancine Lah to kok nek bocah. pengen ngerti Aduh, jelasnya mbok takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah piye? kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to, Dok.
Jan ora melok dilatih jan lunu tenan kowe iki kok sok. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih Mas, Tok. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, jahe, kencur, temulawak, serai. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing dipundi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu, Bapak. Sing dijak. Urung ngerti piantune kok wis teko kencur, teko. Kaya setan. Aja ngisin-ngisine Pak aku Ulum iki. lho sing Masa ditanggap ora ngerti piantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. umpur gantos. Nggih. Nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun? Pak, mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niku lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metu aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula, pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok punapi apa jenengan niku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki? Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso kalau Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mlepek ki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Oke, Kunir berarti tekun mboten gadah mboten rasa. gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur, kunir, Kenir. jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Ta? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Iya. Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isano teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to, Jen? Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak, Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados. Punapa? Mertosipun. Punapa? Nah, mertos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih.
perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya hayom hayem tentrem Allahumma amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono to Nggih, mestine. nggih. Lah temu lawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso. Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh ki piye to kowe iki? Aku ra ro malah Timbali takon rene aku gak lho. iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kratinan. Dusun Dusune. Kratinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mrika sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Mengko nak ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arek ngeloni apa piye Lah sampean? iya kok ngelon sampean teko ndi? Malah teko ndi? Tegese ngene Ya lho. bener Mas. Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen omonganmu? pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah mlimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jare ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya. Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit kok ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho, welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugas takeh bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin ta? Ora ndek isin ki. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu kowe. Koclok kok bangga. Ana lho ndang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Ya. Niki Kula- jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Nah Yogyakarta. Jogja ono kok. Lah ya Jogja lho. Jogjane pundi, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kota Sailing. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki Men piye? ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum kok iso kono. bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah umume ya ngono. Jack 1 2. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tampak dia berkata artis yang berikut ini cowok. Begitu pacar artis yang berikut atau partisipasi pada pada yang contohnya. Mereka terlibat
Ingkang salajeng putra Praja ingkang sumringing ingkang ayo selesai terwawadi. Semua terus ingkang sumringing Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Diteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo, Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye wong sing diteni kuwi ya. yuk kita sambut artis yang satu ini, Jo. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku ya pisan wong uripe. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Ha, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Duduk saja. Walah, perjalanan Kamu lupa toh? yo lali. Ya Mbak. ampun. Jangan salahkan saya Iya. ya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng nggih Joko ternak. Mbak, salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan iki kan ya wong kabeh to. Yo wong to Nggih kok. piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalane apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Kenapa? Gak, salaman aja, Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Napa? Aku ora gerkene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Kaya. Oh, pae ngene. Wuk. Ngenten lho, sampean Oh iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung deng. Sambut juga saking sasaro pawiwahan sirat pojo. Pak nek dosamu kone ya piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek Aku kapan? Saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten ngene wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho.
Yo tak paran rene. Cara panggih. Seneng dek, seneng. Ayo. Seneng dek. Tak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Lho, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha ado mae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Bang. Khususnya sing wong lemu-lemu, anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes murung, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean bawa. Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki kita ngomong yo. Aduh, Mas. Wih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ini tak contone Mas. Pripun? Coba. Coba lanange tas ngono lho. Iki wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene lho, Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo, Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembang. Bang, mbok aja kesusu, ben kono kesersik. Oh ya. Mas kuncine Mas, enak ora iki? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gile model. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngerayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora Gathok asale saka telo asik motong ngantuk iku tambane apa ala gathok asale saka telo lete motong ngantuk iku tambane apa Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa to? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu tuh bersatu.
Oh, terima kasih. Kalau Mas aku Dodo. lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dik Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kalau lewat kita timpuk. Iya. Dik Mintul. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu Dik Mintul. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihno bejuk. Iya ta? Lho ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dik Mintul sayang. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mbek sepatu. Dik Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo kowe tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus toh Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit? Kok ya. Mbak nyanyi sih Mbak. Aku tintai Duet, duet. Ayo. Tadi ada yang minta. Ini ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit Pun nyuwun kerenggosan ini ki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di Nggih. luar Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan genrene nyuwun sewu dangdut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campursari apa-apa. nggih apik. Ya nggak apa-apa iya. Coba ini nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apaan Angelo? Ini ada Tak tutno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten jenenge pamitan. mau tawar. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu masih kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten Pripun niki, Dik? pamuritan apa, Mas? Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh Nggih no. Napa-napa? Kedahe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Dedang rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Nggih. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih. Minangkati pamburan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng iki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti kenci. Kencik sapa kok kencik kan? Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing incen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. Dimindul. Dik, dimindul. Apa to Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup ae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat pitu, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat pitu mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi ayo terus terang. Dik Mindul. Dalem Pak No. Aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Alah senenganmu kae biasane kare Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh.
Lagu cinta kok sebujur bangke iki piye to? Sampeyan jane piye to Pakno? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pakno. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pakno. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lha wong sebujur bangke kok mesra? Mesra kondi? Ngono gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pakno ki wonge kendel kuat, Digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe? Aku ni. Oh ya Digdaya to kendel to. Digdaya apa? Ngono lho kok iso. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pakno. Pakno. Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku kok kene ya. Ya. Ayo coba, Mbak. Ngene. Ya no. Ya. Iya, Dek. Pakno. Dik Mindul. Kangen. Pakno. Ganti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Iso bablas. Nah karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pakno kok gak iso to? Mbak sampeyan kok kono. Oh iya. Ngono. Iya, Dek. Pak Ndut to jane. Kuwi lho Met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Iya, oke. Pakno. Iya, Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak bisa. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Was. Pakno. Dik Mindul. Ya, diomong. Bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Gak. Misus jalannya misus. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng iki kuat lho. Tentu kok. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Roro Mas? kok. Hah? Roro apa? Loro weh. Sing putih sing mau pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun jenengan saged jumeneng Mbak nyuwun sewu. Kok anggap lempok apa piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih Mas. oleh wae sapa wae. Nah niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adek. Apa kuwi? Ono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene muncul Dik? Ojo aduh. Melangkai tape kengko kecot tape ning. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis pantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadok. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahe kuwi lho Dik. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Pokoke apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora saged Ya bahasa. koro. Lagune. Roh. Mas, besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo ke teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya, Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas Itu tempat jangan di apaan, Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya.
Mas kita Ya pesawat besok terbang. Oh kita besok kemana Mas? Ya bebas saja, kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yo nila kata. Ora romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang mahal. Kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Oh, Mas. Wah, kayak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Glegek piye to? Sayangku Mincu. Iya Mas Jaja. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil Sporot mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Mas, aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urut. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangan. Yang mesra loh, kita Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masir kok. ya. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jodo, Dalam. aku iri kok itu dam truk besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Enggak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mincu. Iya Bisa Mas buat Jodo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Ya tak kowe iki lho piye? Aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene lho. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso garis. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton kan tuntunan cilik-cilik lho. loh. Dia Mintul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil. Setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. amis. Seneng lah bojomu mukok-mukok we. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam. nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Pos kampling. Pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Lah dia nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit to. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mendo omahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Ngapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Api, bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan loh, Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tuh ke kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tabang? Tuh.
Kok tarik tambang piye to? Banggep lomba Agustusan to. Nanti kekuatan. Jangan, Mas. Terus. Mas, kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Hei. Iki piye ta? Gak iso bela diri modele. Bela diri piye? Anu dansa. Lah ya diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kaya dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh, Mas. Aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kecil kok wabet dosane akeh bal. Sambemu wae. Ayo mbok jajali wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu konedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telak ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telak ya. Bila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ Lho. pasangan suka telek. Keluarga telek sayang. Lu katanya dikon dilat telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles doh. Apa kuwi? Mas Mencret. elek rodok pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Wah. Kak, ayo. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa, aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Weh dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Napa? Apa ngene? Niki napa anu Mas? Grup niki. Ansor Laras. Aksor laras. Yo. Niken. Niken. Mbak Iya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy. Iya. Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun Mas? Nah, molo Mas Dok. Nah, Nggih, monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiyono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Kenapa-napa? Kowe suaramu kok malah gedhi, Met. Ah, ketularan Pak Nong. Iya. Iya. Apa nih, Wong? Napa pamundutane, Mas? Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, koncone jenengan mau. Aku. Iya. Iya. Bisa enggak bisa pulang? Hah? Bisa enggak? Kalau enggak bisa pulang. Kalau enggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian elek Mbak, terus to. Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, Terus? ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, nggak masalah. coba, iya. Ya, Met ya? Iki. Iya. Coba. Ya, Met ya? Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Wah, Kemampuanmu. kemampuannya. Iya. Wah, apik, Mas ya. Urung. Go ngidul. Kowe iki lek nyelone gak enak men to. Ae ngono ya buat kok. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ra kuat nanti kene-kene.
Aku ora kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Bila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok sama gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa mas kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing dideme kecamatan ya. Mbah, genteni Mbah. Mbak Marim. Itu pinangkane nggih, Mbak. Oke boleh mas. Nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang? Tadi Iya. mungkin mungkin botak ban cinde ban cilatang dibeda-beda. Iya. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, Mbak Bella. Mbak Bella. nggih. Mbak Bella Mbak Mila ngaco. pemeruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Ayo. Ansor Warasu. Cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmara Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Heeh. Bella, kamu. Bila. Mbak Bella. Beda, Mas. Iya. Suaranya kayak Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Masu ya mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Mapi. Susu rabi lho. Aku tiba nganggur. Entek kok tuku. Kono nggo ndeleh tremos ngono. Nggo entek, Mas. Lah ini kan terima saya kan lho. Kono genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wes, iki pomo ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan Paman, ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kok kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh, monggo dilajengaken. Rak ming kaya, Mas. Aku paham diri jadi. Iya, Mas. Kula ora digerok, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. piye pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih. Jaya ente. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono Lah ora piye-piye aku. Ah, berarti nek ra piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak kok. Ya Pak Windu. tombong ngantuk. Ayo kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mindro. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Mas. Mas. Met, Ya. Dituntun, Mas. oke, monggo. Ki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Silo. Trepane ngalih nggih nyuwun sewu. Coba. Nah. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten napa nggih? Ade nambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Iki tidak tahu. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Minta dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah ayam mintul. Bah aku jan ngok aruk nyapa to kok ngarep. Kok yo ngerti ya? Cok sisan. Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh alah to. Ora tenan kok so. Walah tol Mintul ayo mujan ngedap-ngedapi. Wis sampene kaya roro ae ayu Lho ngedapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Nur
jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Dicolokne. Oh, nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam. Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tekane bingung aku. Aduh. Aku sing normal gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane. Alah wong kleru radiokom kok. Oh, golek kesempatan. Namanya siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman, Mas. Koyok ngene kok tangane mintul ya apa telek apa. Wong kok tak tutuk karo tak ngerti toh. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok rono-rono ya. Aja dikerjai sakne. Ndakake desane apa dipateni. Ndang. Koyok ngene kok mintul lho. Loh. Maksudnya ki aku wis ngerti. Aku gemes aku arep mintul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya wis diaturin Kembang apa Mas Nana? Mbak Mintul sayangku. Iya. Maukah kita berduet? Enggak. Harus mau Iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngelo-ngelo. Iya nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun, Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awak. Sing dhuwur ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang tuh Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Wong ngaten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang. Berduet apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jroning batinku. Dik Mintul. Aku wong bagus. Harus sesek, Mbak. Lalale. Wah diwarai yo Mas. Ya nadanya segitu. Wong bagus. Mantap. Rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima kasih Dik Mintul sayangku. Terima kasih. Wah aku mencintaimu Dik Mintul. I love you too Mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Lho, dan motor piye, Mbak? Kan dadal. Loh. Lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapris neleng. Ora tek. Pun nggih niki janjate badhe dipateni. Jansan. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang kula terki nggih. Tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Saking biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nyatane suarane yo kepenak tenan, istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene protes. Yo Iki arep nanti tak terus nanti gak ngerti ta? Wis. Nggih. Balik nggone mau. Cil. Ingkang baku Mbak Mintul teng mriki kula sakjane dedonga kagem ingkang ngamungkugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinembeke kala cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa
mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahanya tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Amin. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa iki cek petang jam. Oh, ayo. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jegleke listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake pesindan kok ya Mas. Sinten malih. Iya. Ayo Vi, ngadeg Vi. Wah, Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Mas? Coba sik ndi? Via telepon kena. Via seluler. Sing pundi? Sing ngang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra kalangan sada putra barabaya baca nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh iya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas? Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki ra tak tunggoni kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia, Mas. Ya iya no. Kalau situ? Ya itu selingkuh tiada akhir. Sampeyan selingkuh, Mas? Kok judes ngono to, Mas iki? Lah sing gelem sapa to kok ya Dek Via ya. Iya. Heeh, pidalem saking pundi? Pathuk. Pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku pathuke kering apa basah? Kuwi batuk. Bathuk, Mas. Batuk. Oh iya. Batuk ki sing kene batuk. Bathuk. Nanti maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok HP ijo, Mas. Lah ya ijo kok apik. pengen tak pecok-pecok Mas iki Mas Dek Via. Nggih. Nanti ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembake? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan wis entek ngopo kowe Bebas berarti los. kembang rawe, Mas. Wah, gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. iya Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? los. Kan nggak ada permintaan. enek Ora liyane enek. enek permintaane liyane kembang rawe ngono anjene Tidak bisa setuju tuh, Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju gak jenengan nggih? ojo Aku sih yes. ojo Yes, wes 2 lawan 1. Sik ta sampean model karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe Lho, kudune sampean nek iki bersyukur nek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok sing ngalah bisa Lho, lah biasane pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya? ora kok bar ditolak urusan aku ora akur nek karo kowe Ora lek. aku sia-sia nek karo aku kok Aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki rak kabeh ki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang ki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono ki lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku Mas Lho, Lah mergane kono sike, Mas. kono sik Kono sike, Mas. kono sik Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol kuwi pol. Wis ayo Pol aja wis teko dibantah. Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. aku percaya liyane musyrik kok ya Oh, srek no. iya Nggih, ACC. ACC apa Bang Rawe. kanca-kanca ACC ora ya ACC. rasa ya kanca-kanca ora ana sing ACC kok Setuju mboten kembang rawe? oh mboten oh Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. wingi njaluk top up aku rong tak balekke lho Apa ya? heeh 200 kae heeh Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki Balekno. sinden pok Sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. nek ora didit ya wis ya aja kembang rawe ya iya Kena tak titeni. Ora iso, pokoknya Mbak Rawe, monggo. Piye to sinden kok maksa lho. Kon milih lho, Mas.
Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain kembang rambut. Ah, permintaane ku kok ya Mas kowe. Ngeyel banget to. Niki sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyembul ngene. Ya, ndoke waki ya. Ndoke apa kira bapak. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum ngersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan napa? Nikole patosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Pak yo gak roh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas. Oh, nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng pamundutan saking Ibu Siti ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok niku kok jambu ngene alas, dodok nggih. cocok. Wis ora iso piye-piye aku nek ngene. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku. Hah? Bukake bakso karo Alah urung buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade rawon. Oh, rawon. Weh elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae, Mas. Lah iya ra. Rawon paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Dibagi wektune iki ya men iya men rata apa adile ya Mak. Iya. Heeh. Matur nuwun Mas. Dodok kali Mas Kemot. Iya. Komen. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya pate nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nggih sami-sami. Iya. Semono ki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kerang langkung pun nyuwun pangapunten ing saged-saged. Nggih, Mbak Mendul sami-sami. Ya urung kok Ah sami-sami. wis cekat kancane ceket ngono. Wah nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tak dereke ya Mak ya. Ya. Kripik gedang kripik tela. Apa? Padha-padha le jajanan pasar. Boleh. Sithedang padha rata kok kowe iki ora iya. Kae Raden Werkudara kok ngawe lancur-lancur. Ayo. Awake dhewe iki wong keputren ya wajibe melu kewajiban keputren. Oh iya. Kirim pati kasih Mak. Iya. Khususan nglaruhi